ngamoni menika mesu budi nglatih tajeming rasa pangrasa kenadian angel awak cacakipun siap tirakat lan sabiturutipun. Dados siam Senin Kemis nggih. Lajeng ugi menawi yang sepuh kula kala mbiyen menika petone anake niku dipasani kabeh. Gadah putra yoga gangsal nggih. Gangsal netoni pun niku pun siami kali sibu kula. Sibu kula niki kan marisi jari kula niki. Niki jari kula niku ilarane pun ibu. Nika namine pun satriya manah. Begitu gampang itu. Menika para kadang bilih nglatih nggih siang menika dipun cacakaken saben dintenipun. Upaminipun panjenengan kagungan putra gangsal, putune ana sing Selasa kliwon, ana sing Jumat Wage, ana sing Kamis kliwon. Nggih menika ibunipun puasa terus. Ibu kula menika mboten nate mboten siap. Dadah Senin Kamis nggih. Siap. Terus si netune si anu ya siap, netune si anu siap, netune si anu. Sibu menika. Dipun bancai napa menika apa-apa gedung-gedung seret alang-alang menika ngomong-ngomong nanti yang jawi kira-kira ibu kula menika pas sing ngirake jawi es dulu niku menika kok serat kan lho menika menika hari ibu 22 Desember niku kula kangen kalian ibu kula menika kula bilang kula ngangge bisa nang jawi pengen ngangge jari ibu. Nah, mila Dwija Permadani nek wonten jari mila kula suwun ngagem busana jari. Ngagem benjing paragan Dwija terus Mas Karno ya, paragan Dwija menya kagem para-para Dwija menika kaprayogaken ngagem busana jari. Pepanggian binjing dipun liburaken, pepanggian minggu ngajeng menika sampun wiwit tulodo paragan para dwija nuladani pambiworo pasrah manten nambi manten pambagi raja sabda tomo meraih kecoba ya dwija-dwija ingkang kawogan ada Mas Sulkani, Mas Ngadiono, Mas Mas Sinten ini wakil ini pun kapan untuk cara, berkeping kicor, pangkat dasar, dong, ngadat, toto, toro bisa ada Mas Agustinus, harga pangkat dia, apa ikan ini kan yang wakil jadwal, tapi di perpirsani jadwal itu di gue ada di capet-capet nih kan ada sih pun wakil paragan porot biju paragan porot biju itu tuladan porot biju nanti menarik sakit, menika kursine pun dalaken rumiyin. Dalaken rumiyin. Nggih, anggep iki satu kalis ya menawa tuladha paragan. Nah, saged ugi dipun budidaya kados sound system ingkang prasaja mawon ngaten, sound system jelimen ngaten. Nah, ngene gede-gede pun mawi plastis mawon napa bluetooth. Sakjawanipun tuladha saking para dwija minggu candhakipun menika kathah-kathahipun gladen-gladen para kadang. Para kadang menika sami gladen-gladen ngendhakaken nangga panata cara pasrah pengantin nami pengantin pambagi harja. Sakjawanipun paragan-paragan menika purna pinten pepanggihan ngaten menika lajeng wonten pamulangan muatan lokal menika ingkang kapatan Pak Agustianto badhe maringaken menapa menika nyumandhakaken panjenenganipun
badhe maringi tunil napa-napa monggo. Sasampunipun menika lajeng pendadaran sinerat. Pendadaran sinerat niku ujian tertulis. Niku ujian tertulis makke dipun tata jarakipun saking kadang-kadang pendadaran ujian tertulis. Sedaya ulangan menika sedinten menika sedaya ulangan, njaluk sedaya ulangan. Sedinten mawon setunggal dinten menika ya wonten ujianipun kapan napa cara kita tertulis ya. Ternyata tertentu jari, lajak hidup-hidup ujian tertulis, sasamunipun pendadaran sinerat menika lajeng mangke wonten pendadaran paragan. Dan menika sedayanya pakai nyuwun pambiyantunipun saking para kadang pengurus menika kula piyambak boten saged nyayahi piyambak menika wonten pendadaran paragan menika awakipun piyambak damel menika Mas damel Mas Pandu mriki pendadaran paragan siswa pariyatan panata cara pambudan sabda Bulgodo kaping kalih provinsi Bengkulu garis miring Bulgodo setunggal kota Bengkulu dan pasar mriki desa lebar niku untuk di papan bebet niku mawon to wonten logonipun permadani Bengkulu lajeng saksamunipun pendadaran ini ujian ya pendadaran praktek atau pendadaran paragan jenengan menika mangke lajeng rembakan dapuk panitia wisuda rembakan dapuk panitia wisuda lan ngancang mbinjing menapa wisuda niku. Senajan wonten jadwal menika sampun dipun tentokaken ananging menika saged ewah gingsir. Saged ewah gingsir jumbo kalian kawontenanipun. Menika nggih. Nglakoni mesu budi siang. Panjenengan tasih asring siang nggih. Bu, jenengan tasih siang. Siang. Senin Kamis. Ramadan. Betul dengan anak kan sunah-sunah ni tu. Netune Farid apa? Betul ya. Benda tu berat yang jari penting. Ia kan pembelajar. Naik ke kantor. Lagi. Naik ke kantor. Kedawa temewah-ewahan penjenengan melebet permadani menika. Menika gegebengane pun tiang Jawi. Mboten gadahane pun pangarsa mboten. Tiang Jawi menika. Menawi Senin Kamis menika sunah Rasul nggih, sunah Nabi Muhammad. Nah itu tentunya tiang Jawi metu. Metune Farid apa Bu? 13 Maret. Oh, niku ulang tahun niku. Anu Setu kae napa Jumat pon. Kemis Legi. Kemis Legi. Insyaallah nggih. Saben Kemis Legi panjenengan siap. Ya syukur disinggung materi momen mboten ya mboten. Ibu. Surga itu terletak di telapak kaki ibu. Terus Pak Ta. Berhasil. Ya, bahagianya Farid dan tidak itu jenengan. Dirusui ini kok. Itu. Betul nih kan itu baru. Jadi ngerti itu. Saya tuh malam ya. Saya langsung ingat kagungan putra Yogo yang kasih alih.